Tiyang niku mboten mesti, makane kula sering sanjan pun gampang maido tiyang nggih, tiyang niku mboten mesti. Kadang tiyang sing ketinggalan niku wau jarang ibadah, malah niki sing dados isine swarga. Kadang tiyang sing kaya nggih-nggih kaya ngoten, kaya iya niku justru niki sing dadi intipe neraka niku wau. Amarga napa? Amarga mboten makrifat. Amarga mboten kenal kali pangerane. Dadi agama niku namung dionceki secara mentah, dionceki secara kulitan mawon. Kaya ngoten niku wae. Di niki bab 7 penjelasan tentang makrifat kepada Allah. Apabila Allah telah membukakan pintu makrifat untuk seorang hamba, karena dengan makrifat Allah engkau tidak perlu kepada amalanmu yang memang sedikit. Karena Allah telah membuka makrifat untukmu, berarti Allah berkehendak memberi anugerah kepadamu. Sedangkan amal-amal yang engkau lakukan adalah semacam pemberian ketaatan kepada Allah. Ini kalau kadang tiyang niku sing kathah salah paham. Kata mangane perlu napa istilah hikam niku wau kedadi goroaken niku wau nggih teng mriki. Kok ngono. Napa kadang tiyang niku salah paham. Oh, berarti wis amal-amal titik amal-amalan pun boten perlu. Sing penting weruh, Pak. Weruh ya wis cukup. Kadang tiyang kan ngoten. Sing kathah niku wae. Makane makrifat niku napa sih? Cara artine makrifat niku wae. Weruh kenal. Dadi awak dhewe lek sembahyang mboten semrap sinten sing disembah, nggih malah ya napa nggih. Ya terus tiyang-tiyang malah nyembah tembok. Kaya ngoten. Malah nyembah watu. Lah lek teng ajeng Ka'bah malah nyembah watu ya. Kak mana. Lho, sembahyang ngadep nang ndi? Nggih, ngadep nang pangeran. Kaya ngoten. Arahe arah kiblat. Kaya ngoten. Sing rupane watu kotak niku wae. Lah misale kiblate mboten enten kaya ngoten ngedep teng sinten awak dhewe utawa dhewe teng alas niku. Istilah teng tengah laut ya. Mboten semrat istilah kulon lor kidul kaya ngoten ngedep teng pundi awak dhewe. Ngedepe teng sinten? Teng Allah niku wae. Mane terus pangeran niku wae ngedep teng pundi awak dhewe niku wae. Nggih teng mriku wonten Gusti Allah. Kaya ngoten. Maksudnya apa pas gitu dadi pahami kok ngoten makanya ada kudu makrifat warna sekawan. Makrifat fil af'al, fil asma, fil sifat, fil zat niku wae. Ati kersane apa? Kersane semrap kalian sinten sing disembah awak dhewe niku wae. Mungkin lek awak dhewe niku wae sampun makrifat, mungkin awak dhewe niku pun boten gopo kali amal sing titik kali berupa amalan-amalan ibadah niku pun boten gopo. Maksudnya mboten gopo niku ya napa kok ngoten niku wae. Jadi wis eruh gak perlu apa jeneng sembahyang sunat, gak perlu sembahyang wajib niki kelentu. Dadi maksudnya niku wae tetep awak dhewe niku wae nglakoni teng mriki diterangaken perlu awak dhewe nglakoni napa amal-amal niku wae kangge napa kangge bentuk taate awak dhewe dumateng Gusti Allah niku wae. Lah lek wis eruh berarti sembahyang gak perlu lho perlu. Wong niki minangka bentuk napa bentuk taate awak dhewe kalian Gusti Allah. Mane kula ruminate sanjang. Nabi Nuh digengken damel kapal. Nabi Nuh niku digengken damel kapal niku mboten semrap karepe damel napa? Damel kapal niku teng dhuwur gunung wisane. Damel kapal dhuwur gunung termasuk Nabi Musa niku wae. Digengken mundhut tongkate kengken nyeblek segara niku wae. Dadi makrifat niku napa? Kula baleni. Makrifat niku weruh utawa kenal kali pangerane. Makanya wonten istilah tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Badhe sayang ya napa mboten kenal. Lah kula sik dereng kenal masih napa wis mboten napa-napa jalani mawon.
Koyok Nabi Nuh rumiyin sing damel kapal teng dhuwur gunung angsal perintah kali Gusti Allah niku wau kok ngoten mboten semrap karepe wis dilampahi mawon masih mboten semrap karepe termasuk awak dhewe bangsa sembahyang sing mboten semrap Mas anune kok ngoten niku wau nggih mboten napa-napa kok ngoten pokoke nglampahi pun niat nglampahi perintahe Gusti Allah senajan sik dereng semrap karepe niku wau senajan sik dereng makrifat kalian Gusti Allah. Dadi pun mamang kali amal sing titik, waduh aku sik koyo ngene rek. Waduh sembayangku sik durung jangkep rek. Waduh aku sik poso sik bolong-bolong. Pun putus asa kali rahmati Allah. Pun mamang tiyang niku mboten mesti. Makane niki kula sering sanjan pun gampang maido tiyang nggih. Tiyang niku mboten mesti. Kadang tiyang sing ketinggalan niku wau jarang ibadah malah niki sing dados isine swarga. Kadang tiyang sing koyo nggih-nggih koyo ngoten koyo iya niku justru niki sing dadi intipe neraka niku wau. Amarga napa amarga mboten makrifat. Amarga mboten kenal kali pangerane. Dadi agama niku namung dionceki secara mentah, dionceki secara kulitan mawon. Koyo ngoten niku wau. Mane wau kula bahas kok ngoten teng bolo-bolo napa perlune beragama niku secara lahir batin perlune agama niku secara syariat utawa hakikat perlune awak di beragama niku secara tersurat dan tersirat kersane napa kersane betul-betul sampurna keranten bahasa niki kedaya napa kedaya awak dhewe paham masalah syahadat kok ngoten minimal awak dhewe semrap isine syahadat. Napa isine syahadat niku kula sering sanjang muktakot 50. Sing diarani sifat wajib kangge Gusti Allah 20, sifat mohal 20. Mohal niku lawan katae sifat wajib niku wau, kali sifat jaiz Allah setunggal. Sifat jaiz Allah niku napa kok ngoten? Sifat jaiz Allah boleh bebas berbuat apapun. Cak tono benjing jatahe kecelakaan. Kali pangeran diselamatkan sak arepe pangeran. Loh, wis tertulis Mas, tertulis jam sekian kecelakaan. Amarga cak tono nglampahi istighosa, nglampahi sedekah dan lain sebagainya. Akhirnya apa? Diselamatkan kali Gusti Allah sak arepe pangeran niku lho sak arepe. Mas Rizal nganggur mboten nyambut damel, disukani sugih kali pangeran. Napa jais mungkin pangeran? Nggih jais bebas. Saat pangeran berarti yang niku mboten nyambut damel didamel sugih berarti yang niku menentok disukani rezeki sing berlimpah-limpah saat pangeran bahwa wong niku urip pola hidup sehat disukani loro cara akale ayo olahraga wis dilakoni mangan nggih pun sehat-sehat kok sik loro mawon kok ngoten bahkan mati lho sakarepe pangeran sakarepe pangeran lho niku lho sing diarani sifat jais koyo ngoten. Jadi awak dhewe kenal kali pangeran, minimal kenal kali sifat jaiz Allah. Oh iya rek, sakarepe pangeran. Bahwa wong iku misale gak tau sembahyang, dilebetaken kali swargane pangeran. Nggih sakarepe pangeran. Bahwa wong iku istilah kelakuane elek paribasane secara peningali mripat niku wae, tapi diangkat derajate munggi Gusti Allah, dadi waline Gusti Allah. Nggih sakarepe pangeran. Lho badul niku Mas, badul niku mboten ate ketinggal sembahyang, kelampane ngeten-ngeten. Tapi dadi waline Allah nggih sakarepe pangeran niku lho kadang mboten masuk kali ngene wae ya syariate mana awak dhewe napa mboten angsal istilahé suudzon utawa gopo-gopo berprasangka teng tiyang soalnya mboten mesti sampeyan cak kardi meneng-meneng ngeten dadi waline Gusti Allah nggih kita sedaya mboten semerap kaya ngoten niku wae lek wali murid pun pasti ya sing kula bahas waline Gusti Allah Mas Rizal ngoten mboten nyambut damel diangkat kali pangeran dadi wong sing sugih lho sakarepe pangeran sing nyambut damel ngoyo mulai esuk sampe tumeka esuk disukani sik pancet melarat nggih sakarepe pangeran niki awak dhewe mahami sifat jaize Allah niku innallaha ala kulli syai'in qadir. Terus sifat wajib kangge nabi pinten sekawan, sifat mohal kangge nabi sekawan, sifat jaiz kangge nabi niku pinten setunggal. Total sedaya 50. Mane gitu yang diarani muktakot 50 niku wae.
Lek awak dhewe paham muktakot 50 awak dhewe bakal kenal kalih sinten kalih Gustine tur kalih nabine niku wau. Ngene sing diarani syahadatullah, syahadat tauhid. Asyhadu alla ilaha illallah, kenal ngawruhi kalih Gusti Allah. Kalih napa? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kenal kalih nabine utawa rasule, junjungane. Ini sing dicepeng nih muktakot 50. Lah isine muktakot 50 niku dijabaraken malih dibagi 4 cabang sing diarani makrifat, fidzat, fi sifat, fil af'al, kalih napa fil asma niku wae. Baik niku sing teng Gusti Allah utawa sing teng Kanjeng Nabi Muhammad. Kaya ngoten niku wae. Hubungane mangke teng martabat 7 sing nate kula bahas sing kapan-kapanane niku wae. Kaya ngoten. Nurullah, Nur Muhammad kalih makhluk itu 3 perkara. Iki kedah paham. Kok ngono. Lek niki sik dereng paham, bahas makrifat niku angel. Kok ngono. Terus ya ana masalah kae nggih kedah apal rumiyin muktakot 50 niku. Mane jakan niku sejak dini pun kula kenging ngapalaken apa? Wujud kita kok alhamdulillah sakniki apal kalian artine. Kok ngoten niku. Kula rumiyin apal Mas, sak mangke supe, soalnya mboten paham, namung apal mawon. Mangane perlu di sela-sela niku dibahas. Kaya ngoten niku wae. Dadi lek pun kenal pangeran wujud. Kita mbakok kekal, berarti abadi. Awak dhewe sik iso rusak. Jasad iki sik iso rusak, tapi Gusti Allah abadi. Pangeran niku aku ketok waktu semedi, ketok cahaya bersinar. Apa iki sing diarani Allah? Eling temu takut saya ketemu kholafatul lil khawadisi. Allah itu tidak sama dengan makhluknya, termasuk bahkan sing dipikir awak dhewe niku mboten sami. Berarti duduk iki gak ngene berarti. Lho, dadi mboten sampai awak dhewe niku istilahnya apa? Tersesat ya. Soalnya apa? Semerat kali sifat-sifate, semerat kali asmane niku wae. Gak duduk pangeran gak ngene. Kaya ngoten niku wae. Jadi kita paham muktakot 50 kaya ngoten niku wau. Terus napa kalian cabang-cabangi, kalian martabat 7 niku sambungane kaya ngoten. Jadi tiyang lek pun weruh nggih ya napa naminipun semerap kaya ngoten. Iya wis seru aku. Wis seru. Pun boten kubu bener. Pun boten kubu. Sembayang pun nggih pasti ketrimone wong semerap kali sing didep. Jadi mboten sekedar awak dhewe ngedep bayangan, ngedep pikiran awake dhewe, ngedep kali napa jenenge istilah bayangan duniawi, bahkan sing sifate bangsa duniawi pun mboten anukunan. Amarga napa? Pun semerap. Ya apa? Niki mboten saged dibahas lek masalah makrifat niku. Pokoke lho koyo ngoten. Rasane ya napa? Mboten saged kedah ngalami ki antuk. Kedah ngalami ki antuk. Lah supados saged awak dhewe niku ngalami rasa sing kados mekaten niku wau, awak dhewe kudu napa? Paham masalah makrifat fi sifat fil asma fi dzat fil af'al niku wau. Baru ngen bahas niki masalah sing rada jero niku wae coba.